punapa ta mirah ingsun prihatin Waspagung mijil prihatin Waspagung mijil karantyan jroning nala pranan napa apindo dineskara anakku lanang wong Jarot anakku lanang wong Godhek Gatotkaca lho wonten timbalan ing dawuh Ibu Mijidat ingkang putra pun Gatotkaca anakku lanang Ger anakku lanang wong bagus gak sawang jroning pasuryanmu lekering wedana jaiting netramu kaya wasa rongeh nggonmu disingetake ning pringgondani menawi bab menika babar pisan boten Ibu nanging raos kula saben-saben kula imut dhateng kadang kula Yayi Abimanyu ing raos sampun boten remen gesang wonten ing bebrayan agung kados mboten gina anggen kula gesang dene jejering satra ingkang kedah cancut nglampahi darmaning satriya tetelo dinten mangke raos kula kados dene wastra lungset ing sampiran mboten wonten ginanipun ingkang putra gesang wonten ing Madyapada Ibu anakku nggir anakku mawantu-wantu dawuh Kang Wandwarawati kowe kudu eling nggir dawuh Kang Wandwarawati aja nganti kowe ngadani pupuh sarta aja banget nggonmu mikir kelawan adimu Abimanyu kula yen nganti ana apa-apa mestine aku bakal dinukanan dening wakmu Ndwarawati lan wong atuwamu tatanan pikirmu ya nggir menawi kados mekaten menika luwung wiwit rumiyin kula boten gumelar wonten ing jagat ing atasipun sedaya sami taker marusna tohaken pejah gesangipun wonten ing Bratayuda teka ingkang putra namung mapan wonten negari lajeng kula menika jejer menapa Ibu lajeng ginanipun menapa kesagetan kasekten jebul nyatanipun dinten mangke boten wonten tumanjanipun mboten wonten tumanjanipun gesangipun ingkang putra pun Gatotkaca Ibu kata dan Gatotkaca kinon kinon mapakaraka suta tekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita dereng ngantos paripurna sami balacana ingkang mlajar-mlajar ingkang tebian nggih Kelurah Nayantaka kula ingkang sawandara Semar mlayu-mlayu nggih sawan kula nampi pitungkasipun ingkang sinuwun Ndarawati mawantu-wantu mangsuli dawuhipun Kang Wandharawati paduka tetep kedah lenggah wonten pringgondani Den mboten kenging medal wonten ing peperangan saksedane Raden Abimanyu mboten wonten ingkang dipun ajeng-ajeng kejawi namung Ndara Gatotkaca malah niki Kurawa nrajang wewaler ngajengaken Senopati mongko lajeng jarak perang wayah dalu dene Senopatinipun
ingkang woh ing ngawangga sinuwun Basukarna Ndara. Ibu kula aturi damel marang ingkang putra pun Gatotkaca Ibu. Kula nyuwun palilah badhe majeng wonten ing Mabaratan. Menika wonten wekdal ingkang mirunggan anggen kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng tiyang sepuh. Ibu kula aturi nglilani. Kula badhe nanjakaken jejering anak dhateng tiyang sepuh. Sampun ngantos menawi kula gesang nanging dipun cedha dicacat dening sakbaraan kula. Dicacat dening jagat. Sinenggo kula satriya jirih getih wedi mati. Ibu kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit madal pasilan. Aja anakku Ngger. Aja. Aja aku ngelingake welinge wakmu Ndarawati. Kula nyuwun pamit Ibu. Atur kula kleru niki wae wis kula tata apik-apik aja nganti kleru. Ning wangune Ndara Gatotkaca prisa lelakon nalika Ndara Abimanyu seda. Putra-putra Madukara akeh sing nyedani Prabu Karna. Dadi runtik penggali ingkang putra Semar anak Kututna Nayantaka. Nggih ngestaken dawuh. Ayo Petruk. Napa Mbak Yu miji karo pisuane adimu Braja Wikalpa karo Braja Lamatan. Adiku Dik, ngomongamu Gatotkaca mrujut saka gendongan wal saka kudangan mlayu saka negara Pringgandani wayah bengi miturut ature Semar yen to Kurawa ngetoni Senopati nranjang wewaler wayah bengi maju ning Pabaratan. Mongko Gatotkaca wis ora bisa dipambengi meneh. Awat-awatono anakku. Oh, njaluk pangestu Kakangmu. Sabar Ndara. Ampun kesusu Den. Sabar Den, sabar. Kata Dyan Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna Parta maner sabar ngeten iki wau kula kleru le matur napa pripun antar dawe keng wa sampeyan boten kenging medal saking kasatriyan kok mak brubut lajeng kesah
Nek sampean maju mengke neneng napa-napa kula sing disalahke. Raturi nyiram mawi tirtaning kesabaran, Den. Nek aku dadi Gatotkaca wis maju wingi-wingi kok aku. Ing atase satriya manggalaning yuda nom-noman kok ming dekem ning kasatran ki nek cara aku apa ora isin. Wong tuwa-tuwa aja taker marus milang tatu neteske getih kok sing anak-anakane malah lingguh kepenak sila tumang kendangan dengkul ki njur perasaane nendi ya, Truk? Ambuh. Ora kompak iki. Ampun gugu cintinge niki. Niki wong ora ngerti tatanan. Nah, Bagong aku ki kon ngelekke bendaramu kok kowe le omong malah kaya ngono. Kowe seneng nek aku keluputan nek nganti ndara Gatotkaca eneng apa-apa njur aku sing diliput kowe bungah, kowe seneng. Kowe arep ngalap warisan lemah ya. Nek aku disedani aku dihukum pati karo Ndara Pandhawa merga Ndara Gatotkaca eneng apa-apa kowe puas kowe. Ampun tindak teng pundi-pundi ngeten kula sing mambengi mang mesake kalih kula ngeten. Nah aku ya menyang. Satriya kondang dijedi nang Kawah Candra dirembuk otot kawat balung wesi kok ming dekem nang omah ki ngopo ming dadi robot kok. Ya Truk, mbuh ora ngerti aku. Mbok ontor Satra menono kancane. Ha moh. Nek kowe ditutuki bapak tenan aku ya ditutuki. Alah kowe iki ra kompak. Ah guys to. Heeh no to Truk aku ki nyentulane omongane bapak. Heeh. Kowe ora wis janji karo aku to nek bapak ra ono kowe separuh aku separuh ha to. Dadi wis do dum-duman to. Sing gerang isih urip ki isih wis do dum-duman. Heeh. Wo Bagong ku tak dondomi cangkeme tenan ora. Aku ora omong apa-apa Pak, gaweane Bagong. Alah. Winginane ayo. Kowe memuji to Bratayuda ki Semar kok ora kesasaran panah ya ngono to. Badut. Ora nyono babar pisan. Ngurip-urip trumpringas. Ngurip-urip tunggak kemadoh bareng gedhe gateli dhewe. Ampun tindak ngene. Nggih kula sing diseneni. Semar. Ndara. Aku ora bakal kene Didi. Lah rak ngaten dados kula niku remen. Aku lunga iki mikarep. Ajeng napa? Niliki jahitan. Lho kae mburi sing ngomong. Sing ngomong cintinge Bagong karo. Kowe iki pancen warak kowe, celeng kowe. Darane nang kene kok suarane ditirokke. Ndara Gatotkaca kok njahitke kathok ki sora ngendi? Wah, salah terus aku. Ampun kesah ngeten. Ampun te Sandara awi kundur teng pringgondane, Den. Pedro. Wanggere ngomong, Pak, keplak kowe gong tenan. Pedro. Kowe iso meneng ra to, Wer? Aku ngerti kok niki kowe iki ngarep ngapusi aku to kowe. Pedro, oh tenan. Lah kaya ora mengo tutuke kok ya ora mengo. Mon dawuh, Ndara. Sing kudu tak takoni kowe. Nggih. Bratayuda iki sing nggo jalaran kowe ngerti apa? Nggih ngertos. Bumi Ngastina. Yen ana kemenangane Kurawa besok sapa sing dadi ratu? Mesine jane nggih Lesmana. Aning Lesmana wis mati niku. Paling ora nggih Durna. Malah tuwek ora. Durna wis tuwek kok dadi ratu ki areng apa? Lah witekno sapa? Nek Kurawa menang mongko Lesmana mati ki nek ora Durna sapa? Yen Pandhawa sing menang, sing ngukup kemenangane Pandhawa sapa? Lah mesine nggih para putra-putra. Kowe ngerti negara Ngalengka biyen? Ngertos. Negara Ngalengka biyen yasane sapa? Waduh. Ning niki kula lho niki enten beda
Beda penemu nggih mboten napa-napa ning kula. Ya. Negara Ngalengka riyen yasane Prabu Bermanaraja. Nalika babat alas jenenge Alas Kleleng, didadekake negara jenengke negara Ngalengka. Terus tumurun Bermanaraja nurunke Prabu Gyanyakasipu, nurunke Kasipu Raja anak-anak Jambuwana, Jambuwana anak-anak Banjaranjali, Banjaranjali anak-anak Getas Banjaran, Getas Banjaran anak-anak Prabu Dewa Musara, Prabu Dewa Musara anak-anak Sumali, Sumali anak-anak Sukesi, Sukesi anak-anak Dasamuka. Kowe kok apal? Wong sandang pangane kok ya. Ngaten. Terus saiki negara Ngalengka biyen bedah ping pira? Ping pindho. Sing sepisan dibedah karo Kethek Putih, Begawan Sariman, Anoman. Kowe kelingan kula biyen tumut kok. Jaman Anoman biyen kowe melu Tumut. Jaman biyen kula tesih ngecer mingan. Teng pundi-pundi nderek arep ora tabuhan baku ning kula tetep nderek. Ramayana kula ya tumut, Paramayoga kula ya tumut. Sing mboten tumut kula niku mung wayang klithik. Niku mboten wonten petruke. Apa sebabe negara Ngalengka kae biyen ping diobong kethek siji wae kok bisa bedah? Nggih mawon Dasamuka ora yasa kok. Dasamuka dadi ratu Ngalengka mboten yasa. Niku mbiyen yasane mbah-mbahne. Dasamuka mung kari ngenggoni. Terus diobong kethek. Apese gampang ora yasa kok. Bareng diobong kethek Dasamuka terus yasa dhewe bedah negara Lokapala entuk kukupan Gunung Manik Maninten. Dasamuka terus yasa dhewe gunung dikukup dipecah dadekke negara dhewe. Mula awet ya tekan seprene Dasamuka mati isih wonten. Yen ngono wong deduwe iku yen ora yasane dhewe ora awet. Kirangan kowe kelingan negara Ndwarawati. nggih. Jaman diobong karo bapakmu, Wa Semar kae biyen. Wong nggih. Nika Semar nggih pun ati omong. Entene negara Ndwarawati diobong dening Semar jaman lakon Semar Kuning biyen. Negara Ndwarawati niku nggih dudu yasaning Prabu Kresna. Yasaning Ratu Buta Prabu Gujaksa. Wonten malih pemanggih yasaning Prabu Yudakala Kresna. Wonten malih sing dipemanggih sing lenggahi Prabu Narasingha. Niku kabeh bener. Bukune enten dhewe-dhewe. Niku Ndara Kresna mboten yasa mula terus diobong dening Semar niku. Bareng diobong Sang Nata Kresna yasa piyambak. Mila sepriki awet. Yen ngono upama Bratayuda iki menang, Pandhawa menang entuk kukupan negara Ngastina, yen aku ora melu tumandang, upama aku ngukup negara Ngastina tak kira ora bakal awet kanggonan Gatotkaca. Kagyat risang kapirang urinangkul. Rinangkul kinempit kambit. Dosang reknaning bawana. Ampun ngrungokke gunemane wong edan, Den. Petruk niku wong boten waras. Petruk kowe iki menungsa apa kewan? Malah omong ora-ora. Malah nritake sing ora-ora iki aja nganti tindak nendi-endi kok malah diweling sine Ndwarawati. Kok malah crita sing apa diben diarani wong pinter ngono apa piye? Ndaramu njrebabak. Iki mengko nek ana apa-apa kowe dienggo ijol. Petruk kok nggo ijol Gatotkaca ki le bejone Petruk. Kyai kok dijoli kere. Sapa sing arep gelem, Pak? Aja padha ngewewi Gatotkaca. Semar, kowe mengestanana Gatotkaca wae aja nggondheli kampuh tak trajangi dhewe wong Ngastina. Piye tole? Wah, jan.
Wah. Kelap-kelap tak kira lintang alian. Jebulana menungsa sing ngurup sak tebok dadane madangi ngendi-endi parat sapa? Raden Gatotkaca kowe sapa? Nalindra ing Sura Teleng Prabu Kismaka. Kekalangan Malaya ning sak dhuwuring pabaratan Tegal Kurusetra panjal maning bungsu. Ora bakal melu-melu perkara Bratayuda. Nanging ana ancasing gegayuhanku nggonku bakal ngupadi marang mungsuhku ing tak sirnakake. Sapa sing dadi mungsuhmu? Togo kandhake ento wong tuaku Prabu Setija mati sarta seda merga disedani dening mbahku dhewe sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna. Gatotkaca. Ngendi paraning Nata Ndrawati Prabu Kresna? Durung lega rasane atiku lamun durung gatheng sirah Nata Ndrawati. Kelakon kecandak ora bakal tak gawe macak mesti bakal sirnake Prabu Kresna ing Ndrawati. Panusemaning jajaran Sekertaning Bawana. Rasani karo wong tuaku dhewe. Ora melek mripatmu kae wakku Ndrawati sing wajib ndak sembah. Sapa sing bakal wani ngrasani karo Ndrawati padha karo ngilani dadane Gatotkaca. Kelakon ketemu karo Ndrawati iso nyempal bau kiwa tengene Gatotkaca. Wah, sumbarmu parap. Yen ngono cetha, lamun kowe dadi pepalangku, ora minggat tinjo ngakhirat nyawamu. Wah! Dibatari Gatotkaca ora pecah siramu tak gurune. Apa mbok anggep wong loro saudon telu saurupan? Wonarpati Basukarna, ayo aku sirnakno. Nesu tenan wisan Gong. Sapa? Ndara Gatotkaca. Apa tumon ratu lho. Mungsuh karo Ndara Gatotkaca ki mung dipandeng raine. Iki ratune iki wis grip-grip-grip, raine pucet-pucet-pucet. Diwanek-wanekke, ora minggat tinjo ngakrat nyawamu. Iki tangane Ndara Gatotkaca ki ngene iki. Ujles. Glangsar. Pisan mingan Gong. Ming pisan lho. Iki mengene iki lho Gong, iki dis. Iki ratune langsung gluduk ngono. Wah, nesu tenan kae wis ngababahi aji ning tangane wis murup kaya tembaga ngono kae. Nek ming menungsa disenggol mesti ajur tumpur tanpa dadi. Kowe ora weruh to Gong mau? Iya. Ngono wong tak sekop ndase karo. Jak omong wong tuwa kok minggat ora. Mbaya greneng-greneng kene to Le. Aku jenuh ya karo kowe, Tru. Jenuh-jenuh ora. Modar wis. Engko nek nesu tenan nek nganti kadenengan Ndara Sinuwun Ndrawati kowe kok ora arep wangsulan piye, Le? Ah, wis terserah ora gagas. Delekke ya ora gelem kok. Ayo dioyak mbok menawa piye engko iso dindakke. Wah, wis kesel. Ayo to Gong iki kewajiban. Oh ya. Yo. Ayo. Yo. Woi! Mundur.
ya. Lho wonten dawuh. Dangunipun barisan saking Negaring Astina ingkang majeng ing wangsyah dalu. Sajakipun sampun saged ngendhih kridanipun wadyabala saking negari utawi saking para Pandhawa. Nggih. Lah kok menika ketingal surak mawurahan manengker gumuluh sami geger nungsang puyang numbuk bentus. Dipun obrabek suwijinipun tiyang ing boten ketingal namung mobat mabit anggenipun ageng sanget menika menapa? Panjenengan boten prisa. Mangga latrimes padaken wonten nginggil menika. Putra ing Pringgandani Gatotkaca ngamuk punggung ingkang putra ngamuk punggung wonten ing Ngantariksa nyamber ngiwa nyamber nengen mboten netangan sinten ingkang dipun samber satemah wadyabala pejah blasah kados babatan pacinggir. Waduh Gatotkaca. Mobat mabit gawe angin gedhe nganti kabeh obor sing digawa dening prajurit saka negara Ngastina mati kabeh peteng dedet. Apa rumangsamu mbok anggap awakmu ngawangga kalah napa piye Gatotkaca? Aku iso nyipta wujuding aji kala lupa ingkang wanciratri kaya dene Wancirina ketok sak glebdaran mati kowe. Nalika semanten nginggah wonten ing Antariksa Kendel wonten ing Megamalang. Risang Gatotkaca ngawuningan ingkang awa ing ngawangga ngababaken aji wujuding aji kala lupa. Parandene datang mundur Sang Gatotkaca niup saking dirgantara Mulawasara dhateng keng awa ing ngawangga. Babal pusakaning Sang Narpati Basukarna medal saking gendhewane nenggih pusaka Kyai Naraca Bala nganti kaya udan jemparing telenging Tegal Krukasetra kacipuane Sang Gatotkaca ya kendel madyaning Megamalang Triwikrama Sang Gatotkaca satemah babar kaya ana Gatotkaca 1000 cacahe. What?
Sareng kula ngedalaken Kyai Naracabala. Wiwit kula matek aji, kala lupa satemah pabaratan Padang Jinggrang. Gatotkaca saged kula wuningani lajeng kula udani Kyai Naracabala. Udan panahing antariksa Gatotkaca kacibuan. Lah kok elokipun wonten wujud Gatotkaca 1000 cacahipun ngantos ngantariksa menika kebak Gatotkaca. Belajan tukang sulap tenan. Anak-anak Pandhawa menika pancen digdaya sedaya. Mila sampun ngantos dipun remehaken. Wah, kula mlajar ngalen dipun samber. Kula majar ngidul dipun samber, kula mlajar dipun samber. Ngantos meh kemawon kula menika mboten saged endo. Menawi kenging tentu kula sampun pejah paman. Lah menika. Janjanipun panjenengan menika kula caosi prisa. Gatotkaca menika wonten pengapesanipun. Menapa? Lho, pusaka panjenengan Kyai Kunto menika dipun dalaken lajeng dipun tamakaken dhateng pun Gatotkaca. Paman, Kyai Kunto menika mangke badhe kinarya pusaka nggih kula badhe abenajeng kadang kula Janaka menika dereng wancinipun. Alah, benjang menika pados pusaka malih mboten napa-napa. Sakmenika dipun ginakaken. Panjenengan tartemtu nggih mboten badhe mangkenipun menawi ngantos kalah kaliyan pun Gatotkaca menika mangke bebarang wirang lho nggih. Bebarang wirang saestu. Ing atas Sinarpati Basukarna Senopati pengpengan lah kok namung kawon kaliyan Gatotkaca margi panjenengan ngeman dhateng pusaka panjenengan. Mangke menawi sampun tumapak perang antawisipun Paduka kaliyan pun Raden Janaka mangke saged ginakaken pusana sanesipun nanging ingkang sae pusaka Kyai Kunto menika dipun tamakaken sakmenika. Wah, napa kedah mekaten? Kula kinten mekaten. Kula kantun derek. Nanging kula badhe nitih kreta margi kula menawi majar kalah cepet kaliyan pajaripun Gatotkaca. Oh nggih, monggo. Kreta Kyai Bandhangen bareng kula titi. Gatotkaca, kowe aja pamer kowe. Nadyan jagat wis peteng. Tak enteni kilating tatit sak glebyaran aku weruh karo kowe, mati kowe. kawuh sing mapan wonten ing peperangan. Nono Gandha kecopok risukang munggal kawi. Ing musma taun-taun mapan wonten ing swarga pengerantunan. Tansah anengga dhateng jidaring pasti nenggih. Raden Kala Bendana ingkang sampun abadan sukma. Nedeng sare madyaning swarga pengerantunan. Dadak sakoleng mangke tumruning Sang Hyang Kanikursi ya Sang Hyang Narada. Akarya kaget kadrokasan Sang Kala Bendana. Amapak rawipun jawata ing sidik pangudal-udal.
Meranus mubang wangaruna tinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanikara saketar kene donga dengkong ler wuwu sing bene panca Papatoke ngayam ana mrak manguwuhing pagakan kencang waru doyong pak pong bu bolong kali jete sapa sing gawe alah dalah ger kala bendana apa kek aku katurake pangabektiku katur ya kek ya ulun tampa pangestu ulun wae tampanana ya heeh kala bendana apa kek kowe tak takoni ya apa sebabe kowe wis temeka pati kowe wis bebadan kumara cinadang swarga lah kok trima klikaran ana ing swarga pangrantunan sira ditimbali ana ing swarga nur kastuba kok ora gelem kuwi sebabe apa wegu nek aku matur kleru wis ora gage kowe matur ora bakal kleru aku ki gedhe anakku Gatut saking tresnaku munggahku menyang kayangan aku gedhe anakku lanang Gatut kek lho kok sik menungsa kuwi yen wis mati duwe jejiban dhewe-dhewe wis duwe bagian Gatotkaca yen wis pinesti mati ya bakal mati ning patine Gatut mengko yen aku ora sing gawa mesti aku kleru lho klerune merga dewa wis mutusake yen Gatotkaca kuwi duwe utang karo aku mongko aku sing mutake mengko aku kleru aku dipaceni anakku Gatotkaca kuwi aku ora gelo kok kek wong kuwi anakku sing tak tresnani aku cilik diseneni gedene dipolo gedhe-gedhene dipateni sing pateni anakku lanang aku ora serik aku ora gelo mula aku trima klikaran ana kene gedhe anakku lanang Gatotkaca aku wegah munggah swarga yen ora bareng anakku Gatut mengko yen munggahe ora bareng karo aku mengko ndak anakku didukani karo dewa wong Gatotkaca sing pateni aku pamrihku aku njalukke kapura Gatut dadi yen diluputke aja anakku Gatut ben aku wae kek dalah wah buta dapure kaya kalkun kowe kok apike atine kaya ngono kala bendana kowe tak critani ya unine buku Jitapsara Bratayuda kuwi wiwitan nalika taun leng welut lumebeng Bantala ngerti kowe heeh terus saiki sak perangan wae patine Begawan Bisma kae durung klebu Bratayuda lho durung Begawan Bisma kuwi mati durung Bratayuda merga mandi sumpahe Begawan Bisma. Begawan Bisma nate sumpah karo Duryudana nek negara Ngastina ora keduga maringake marang Pandhawa nganti dadi Bratayuda aku aja meruhi Bratayuda mula mandi sumpahe. Oh, ngono. Heeh. Begawan Bisma wis mati. Wis. Nalika Begawan Bisma kuwi mati pacak tanggal 1 Sura kuwi kawiwitan Bratayuda tanggal 3 Sura kuwi nganti entek senopatine Ngastina. Nah,
Saweneh patine anakmu Angkawijaya kuwi wis kapacak ana jidab sira. Dinane patine Angkawijaya kuwi anggara kasih sasi Sapar tanggale 20 mudeng kowe. Saiki sasine apa? Iki tanggal pira? Iki tanggal 3 ke. Tanggal 3. Iya, Sasine Syawal. saiki jam pira? Saiki jam 2 kurang. Mengko jam 2 kliwat kuwi pinesti Gatotkaca kudu tekaning pati kala Bendana. Gagat risang kapirangu nangkul kinembet-kembet dosang reknaning bawana ya kitu kang walang ati Lah aku kudu piye kek? Kowe maranono Gatotkaca pethuken patine Gatotkaca ning ras pantes kowe males so. Aku males piye kek? Aku wegah, aku ora arep males kek. Nadyan kowe ora males, nadyan kowe ora Brandayuda nanging kowe mendumuk lan kuwi dadi lantaraning patine Gatotkaca kuwi wis sah. Gatotkaca wis ora duwe utang. Apa kowe seneng yen anakmu mati mongko isih duwe utang? Ya ora. Ha iya. Narepati ngawangga ngliga Kyai Kunto mongko Gatotkaca bingung gone bakal ndelik. Mula yen mengko Kunto wis lepas saka langkape, Kunto sauten unggahna terna menyang anakmu Gatotkaca. Beku sing mateni anakku aku kek. Kodrating Jawata kudu ngono yen kowe ora nglakoni malah kowe bakal kesiku kala Bendana. Alah. Aku janji kaya ngene lha aku sing kudu tak sayang. Li Cah Bagus. Ayo li bareng karo Pak Likmu munggah nek kaya Gatut. Gatut. Ayo Tut. Jarine dewa wis pinestine. Ayo bareng karo makmu cilik. Tosi carating tandhet nenggih Sang Narpati Basukarna. Nalika semanten itih kreta Kyai Bandang Angin dupi wonten gebyaring tatit sakleraman Mas paosaken ing inggil prawaca wujuding risang Gatotkaca. Kyai Kunto dewasa lumepas saking langkape kebat kaya kilat kesip pindha tatit. Kok mati wae.
cocok apa kaki jiwa. Darmati Basukanca wis keculke panah-panahe wis tak gawa. Tut. Ger. Li. Kene aku sing teko aja kaget ya, Tut. Ayo bareng karo aku, Le. Oh. Ingkang lenggah madyaning Mega Malang lamat-lamat kumuwung katon tejane nenggih ingkang sisingidan madyaning Mega Malang Raja putra ing Pringgandani Raden Gatotkaca ingkang dedel ngawiyat aling-aling mendung ngoncati Narpati Basukarna ingkang liga Kyai Kunto dadak sakuling mangke ingkang miyak kang mendung temah melok datanpa aling-aling nenggih Risang Kala Bendana nyaketi ungganing Sang Gatotkaca dumbi midhangan sabdanipun ingkang eyang anjelih karuna Sang Gatotkaca. Li aku sing teko kowe aja delik Gatut. Ger Cung kowe tak enteni suwe lho Cung, aku sing metuke karo kowe Cung. Paman Kala Bendana. Oh. Cung. Paman Kala Bendana. Iya, Li. Aku sing teko, Nak. Apa paman teko arep males aku? Ora, Gen. Kowe anakku, aku wong tuamu. Kowe mutangke aku apa aku arep males? Apa aku arep nagih? Ora pisan-pisan, Gen. Aku mau kedayawan dewa. Dewane kandha karo aku. Nek kowe mengko ditimbali munggah marang tempat suci karo Hyang Marbudengrat, aku kon mapak kowe, aku kon mencuk kowe, Cung. Yen ngono sing jalari aku mati Paman Kala Bendana. Nek pancene ora ya, Gen. Ning karepe dewa kon ngono. Yen lahir batin aku ora, Cung, ora ketang sak gebyane Catit. Yen aku ora nranani jare kowe malah duwe utang karo aku. Jur jalarane kurang suci patimu, Li. Paman Kala Bendana. Iye. Sing arep nggo mateni aku apa? Aku gawa jemarike Narpati Kawaga. Gawa apa? Gawa jemarike Narpati Kawaga. Jenenge apa? Jarine dewa jenenge Kuntawijaya Danu. Pati tenan.
Paman kala Bendana. Apa Cung? Kajun kowe aja nangis ya Le. Aku ora apa-apa, aku mung saderma. Aku mung saderma karo Dewaya Li. Aku mung dikon karo Dewa, aku ora apa-apa, Ger. Cetha yen Paman dadi lantaran aku mati. Sepira luputku sing gedhe pangapuramu ya, Cung. Paman, Apa? yen pancen kudu ngono, aku gelem mati. Ning aku wis kebacut muni. Piye? Aku gelem mati nanging kudu sampyuk karo Narpati Ngawangga. Lah terus piye? Kuntawijaya ndanu gawanen mrene. Tancepna ning puserku kene. Sawise mbok tancepake puserku aku gendongen. Aku uncalno supaya bisa nibani Narpati Ngawangga. Matiku ben sampyuh karo Narpati Ngawangga. Kowe aja ngluputke aku ya, Cung. Aku ora apa-apa, Cung. Ora Paman. Aku ora bakal ngluputke karo kowe. Kowe aja nyalahke aku. Kowe aja nglerokke aku ya, Cung. Kowe aja iki gila pusakane. Kene. Tancepno ning puserku kene. Tancepno ning puserku kene. Piye Li? Aku dah mencolo kok nancepke. Aku dah mencolo, Tut. Kowe anakku. Aja ya Li, aku ora bakal agakku Ger, kecedhaken lah kudu duduhke tanganku mbok geret. Kanyun, aku njaluk ngapura ya Li. Paman kala Bendana. Apa Ger? Yen aku wis mati. Yen aku wis mati tenan. Wangsiten Paman. Iye. Suwuna ngapura karo Kyayine Jodipati. Wis ngukir jiwa ragaku karo ibuku. Aku njalukna ngapura kae sing gembol aku, Paman. Iya, Ger. Iya, Tut. Aku njaluk ngapura ya Li. Wis kage. Aku gendongen. Uncalno dimeni bani kretane Narpati Ngawangga. Aku pengen mati sampyuh karo Narpati Ngawangga. Ayo Ger, aku njaluk ngapura ya Li. Ayo. Piye ta, Cung?
Sangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem ranyo maratani ing drebabah sak luhuring kreta Narpati ngawangga sigara mulat raja putra pringgondani kumleyang saking gegana sigra tinggal glanggang sangarya Gatotkaca ndawahi kreta-kreta remuk-rempu kuda pejah ujaring para pawarta dangu-dangu saya padhang brang wetan sumamburat temah kawanguran sang Gatotkaca geger para Pandhawa